minangka purwaning kandha lan inggih menika gumelaring padukuhan Karang Kadempel ya ing Karang Tumaritis ya ing Klampis Sireng sakti dukuh ingkang kasinungan bumi subur sugih wulu wetu pala gumandul pala kasimpar pala kapendhem yang pala ijo satemah anggesangi jalma sak dusun amonging para Pandhawa ya satriya tuhu bekti marang dharma yakti awangi Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Duda Manang Munung ya sang Jurudyah Puru Prasanta ya sang Ismaya senadyan namung derajate ngaceplik nanging menang sinebat sang Pamong Agung Prasasat Dewa pengawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap nalika semono nujuri sajuga ing wacinjang Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng datan kantun nalika semono sampun sowan putra ketiga Lurah Nalagaring ya Cakrawangsa sinambungan sowaning putra panengah nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong datan kantun Wuragil Kyai Semar nenggih Ki Lurah Bagong Sang Wawong Agung Dupi Mulat putra ketiga kepareng medhar pangandikan dadi mangkono pangodas paraning griya erang ingkang dereh kababaling pisan limut kapyatane rojek ram-ram mendri yo
sesa Blegagak ugeg sadulita mel anakku ngger nara gareng Petra padene Bagong ana tetembungan anak anungan Indita tegese duwe anak lanang mursid kang bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan derajate wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi kasunyatan Dole mestine kowe padha kaget dene kowe kabeh tak klumpukke supaya sowan bapak lan mestine kowe kabeh padha batin ngopo kok Semar saiki kaya ngene nggih Pak kula jane nggih nembe ajeng nyuwun prisa. Ngapa kok yaene niku sakniki radi aneh. Mongko pun pinten-pinten pisanan mboten seba caos ten pasewakan negara Ngamarta. Iya Nala Gareng. Pancen sawetara ora seba caos. Pak. Kula dhewe niku jane nggih bingung kalih Bapak. Gumun kula kalih Bapak, pinten-pinten dinten niki Bapak niku senengane mung lungguh nang arep omah ngalamun. Jane iki ana apa to, Pak? Enten apa? Mbok bloko mawon to, Pak. Sapa ngerti Petruk iso melu mikir ngenteng-entengi sanggane kiyaine. Ya tak blakake wae. Jan-jane aku ngene iki mung merga aku ki ngimpi. Loh. Mau ngimpi kok dadi pikiran to, Pak? Lah ngimpine menika napa? Lah yo ngimpiku kaya kasunyatan kae. Mongko lehku ngimpi wis wanci bangun para esuk. Tegese wanci puspa tajem utawa kadara dasih. Kuwi bakal kababar dadi kasunyatan. Dene impenku kuwi kaya-kaya aku numpak prau nedenge ning tengahing segara praune iki jumplang. Aku kegawa kumbak kumbule ngalun gegulungan. Nah iki saka panyakra bawaku sajake aku bakal nampa pacoban. Lan pandugaku ana wong sing ora seneng karo aku sisip sembire aku bakal dikrenah patine Semar Nala Gareng anak-anakku wis ngalela antah Sang Badranaya Kang Raja Tajimancala Wanangukut Pancandriya Sayakti Dewa Utama Pamong ingkang para suci Dadya hayuning bawana Semar aku sing teko Semar. Sopo kae?
nganira lumajaring ratri linenggak jangganira dening sang tresna jumena bragagag ugag sadulita mel ngerti kok sudungku kerawan piyai loro mangke riyin Begawan Durna Sahargyana Patih Harya Sengkuni sak sampunipun lenggah kanthi keca sarawuh jengandika kula ngaturake pambagya panakrami sami wilujeng rawuh mriki. Kadang blekudung lalu kepol Semarante. Allah. Selamat iya. Nek ora selamat mestine aku ora bakal tekan kene. Dadi kowe ora usah perlu mbakeke marangan. Aku ora rumangsa dolanan sulak kok sudungku ketekan wong rada owah. Nggih, pun, nggih. Lah niki wonten wigati menapa? Ngene ya Semar. Gethek petele Semar ki nek disawang ya mung Semar. Mung derajate ngaceplik, mung batur getibal 17. Nanging kena ngopo? Kena ngopo antum para temen jagat iki nganti iso kebrebekan karo kondangmu, kebrebekan karo jenenge Semar. Kabeh ngundangake yen to Semar ki titising dewa, kabeh padha ngalembana marang Semar. Malah aku sing jejere Pendhita Durna. Kuwi pinangka pujangganing kratone Wasemana kalah kondang karo jenengmu. Malah ora mung kuwi, anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana Nalendra ingkang kondang menang mangreh para ratu. Dasare Ratu Sugih Bandha Sugih Bandu. Wasemana yang mesa kaling-kalingan marang karo jenengmu kuwi Semar. Pancen. Mula Semar tekaku neng kene iki minangka wakile anak Prabu Duryudana supaya ngelingke marang kowe kudu leren nggonmu ngumbar kemayan, kudu leren nggonmu ngingerke blate para kawula lan nara prajanggane padha kayunguyun lan tansah ngalembana marang jenenge Semar. Iki Semar tak anggap kleru wani ngungkuli kondange Ratu Ngastina Semar. Tenan to rada owah. Penemban Durna sampean niku pendhita sepuh piyai sepuh tur ya sugih kawruh agal lembut ya wis kecakup lah ning kok mung surban lan kethu sampean sing putih tok nyatane penggali isihku mlangsang panas barang merisrei dengki gak baik ya. Dek luput kula lupute Semar niku nggen pundi? Umpama kula kondang kula nggih mboten krasa, kula nggih mboten ngrasa nek kula niku kondang. Kula nggih mboten gawe pengaruh. Semar, ora sakakean gunem sing tanpa guna. Bakune kowe dianggep luput. Waton kowe kuwi gelem leren. Nggonmu mengaruhi kawula, kowe bakal los saka paukuman. Manuta, tak bondo tanganmu tak gone Ngastina kowe bakal digawe bekakak. Pancen lambene kurang ajar kowe. Durna. Suwe-suwe gawe kemropok. Nggih, Mbah. Kaya ngendikane bapak mau, sampean iku jare pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine ditata solah bawane. Ning kok jebul kowe malah ora duwe tatanan. Loh, iki ora pangling gareng. Kowe ngopo melu-melu? Ya melu-melu wae kok aku ki anake Semarji. Bapakku arep diajab patine. Anake meneng wae iki anak sing kaya ngopo?
mergo arep ngajab patine bapakku Gareng sing ora trima. Kowe arep ngopo, Nala Gareng? Aku rene nggawa wadya bolos gelar sepapan. Piye aku ki wis apal karo kowe. Neng ndi wae Durna karo Sengkuni mesti nggawa Kurawa. Ayo, kowe gelem bali apa ora? Apa dikira Gareng wedi karo kowe karo Kurawa? Gelem bali apa ora gelem bali tak dublak tuh. Metu jaba Gareng, metu jaba, metu jaba. Tututile nggih Pak. Ayo mandek. Op. Katri gumulung mangrempak Kurata kurareka kiri Dalanggono gawe gelar Oh wah gembelo sirahmu gleleng pacakmu Kawan Petruk oh mulane Durna kendel ana anak jaran tekan kene Sotama mulane kendel nggo anake ora basa karo aku lho basa ngopo basa ya arep perang kok ndadak basa rasa perlu basa penting bres-bres Petro rasa kakean gendong sing tanpa guna gelem ngulungke Semar ora gelem tak ulungke ulungno Semar bakal tak bondo tangan tak krincung sikile kowe wani ngrasani bapak wani ngajapatine bapak mungsuhmu Petro ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu ayo kene tak ladeni Sotama Yo ngantemo. Yo ngantemo. Ayo wis sambat to.
Woi. Yo sapa meneh major ini? Senopatine sisan kene. Sisan lek ora basa sisan. Lho Petro. Kowe kok marang kadak kon sugal wus marang aku. Lho, arep gelut to iki? Lah musuhmu iki sapa? Kowe. Senopati Ngastina musuh Senopati Karangkadempel. Ayo, iki Petruk Senopatine Karangkadempel. Sing arep panca karo kowe iki ya sapa? Aku ki mung butuh ketemu karo bapakmu Semar je, Petruk. Lho. Wonten napa niki ajeng mikut Semar napa pripun? Yo. Pancene aku arep mikut Kakang Semar arep tak gawa ning negara Ngastina. Ning aja Sumelang. Nek ana apa-apa yen nganti Kakang Semar cilik loro gedhe tekaning pati. Karno sing bakal tanggung jawab jera aku mung kepengin nglegani Pendhita Durna. Aku mung arep ngerti wae apa sing dadi karepe Pendhita Durna. Mulane Kakang Semar iki arep tak bondo, tak pasrahke Pendhita Durna. Monggo kepiye sing dadi karepe Manuta ya, Kakang? Manuta tak bondo ya, Kakang. Nggih. Nek niku pancen kersane Ndara Karna waton ndika tanggung jawab. Kula purun mawon pun monggo kula mang bondo mawon. Kula nggih pengen ngerti karepe Pendhita Durna niku kados pundi ya, Kakang Semar?
monggo. Menika saged dintelke. Nyatane niki Semar iso kebondo. Niki kula niku ajeng dikapakke. Semar, kowe meneng wae. Ora gelem meneng tak laban mulutmu iku. Meneng. Nggih. Depate, pripun Kakang Durna? Semar niki sampun dados banten lajeng. Depate. Semar niki kula lebetke wonten cupu, terus mang buang. Cupu isi Semar mang buang, larung ten segara. Oh nggih ngestaken dawuh Kakang Durna. nututi munggah ning kayangan gegironen godanen yen perlu negara ngamarta padha rusakan kowe kabeh ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih ngestoaken dawuh. Lajeng bidal kula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budal ke dina iki uga. Oh inggih nyuwun pangestu. Wala dalah. Wadya bala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do goleka pangan iki mengko. Wah, inggih. Ayo co mangan. Ayo co mangan. Muknya mangan nyame. Muknya. Budal
Wah! As. Oh. Oh, ah. Ah. Oh, waduh. Ah. Ah. Wah! Butone wing sita. Wah! Ora masalah. Ah! Wah! Oh, ayo. Oh. Ayo sing liyane. Wah! Ayo, ayo, ayo. Wah! Yung. Oh, ayo. Wah! Sing liyane ayo to. Deh. Sing liyane. Lah salah. Ora masalah. Oh, oh. Ah. Oh, oh. Yo. Ah. Wis entek butane wis. Jangkahang grosro sumbar Ketara lindo bumi kunjing Waludo guntur ketuk Oh, ngalah dalah. Ya. Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methukke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Mergo kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah. Pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Girigudha, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah yo aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh.
Ayo, antemo. As mati. Oh, biar wis sambato ya Antasena. Pajor ini. Ora iso. Wah. Iya. Wah. Waduh. Kecil mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh, kecian. Kocian. Nyoburi. Kocian. Mati. Sirah. Siap ora nampung tenan. Antemo meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, lo, wah. Hut, kus, hut. Waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh. Mati tenan aku. Aduh. Mati lo Kang. Waduh. Waduh.
Wah. Udah. Waduh. Wah. Waduh. Aduh. Pancen anak pendora bisa disandalene ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae.
leng-leng ramyaning kang driya lerewang condra katawangan sumo ing tias kaduritan limut kapyataneng ngerucik kebremingri yoma nawo kekunging iwang seso Hung aja laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok boten nderek sowan Wah, perkencong Waruda yang Pak Pong Bu bolong kali code sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru, mugi dadosna kawuningan Adi Guru. Nalika semanten kula wonten ing Sanggar Palanggatan Negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen to sowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembang. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Praigitipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung ngemotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Om ilahing astu nama sidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antaraning wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah digagas Adi Guru. Gek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa. Kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mangko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo.
Merga sing tak anggap bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah, to. Rasain lo. Sing adile malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana 3 perangan. Benere dewi, benere wong akeh, lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsulana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran kumawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar. Drana lila ing Bandalega ing Pati, ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli. Kaya mbarep kakangku, ngendi ana ratu sing nyawani dijaluk terus diulungke. Ya mung Punta kakangku. Mula ramu kalian panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput? Monggo. Wah, edan tenan iki Werkudara wangsulane tledak-ledone kok sarwa mentes sarwa bener. Ngatos-atos lho di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta, tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng. Wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning para dewa. Ya sakarepmu nggonmu merdeke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah lho. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mangka ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Mangka Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe apa surbane? Apa udenge apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih nanging pambegane lan wewatekane. Pambegan sing kepiye sing nganggo nitik kabrahmanan?
janji ana wong pinter mangreh marang krodane gawa nepesune dewi. Ya menungsa kuwi mau menang sinebut Brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lira lega turta hambek berbudi bawa leksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep untuk kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh Punta kakangku nganggo jeneng Punta diwelan nganggo gelung-geling kae dudu karepe barep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng yo Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung-geling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa barep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kok ya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, barep kakangku nganggo jeneng Punta diwelan nganggo gelung-geling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujolan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Gage bloko wae sapa sing jahili Pandhawa.